bareng-bareng. Jiro wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat puasa haji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat puasa haji lamun kuwasa. Luar biasa Widi Sari. Yo! Islam ingkang mulya uga direwangi kanthi rekoso lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya pilih wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat